Setelah 7 bidadari gagal menggoda sang pertapa tampan. Kepitu para widodari kang samyang beda dateng tintake sang Mahapapa ari sang pamadyaning Pandhawa Raden Janaka. Kepitu kang samya keneng duyung tansah lilong jroning batin anggung bingung. Mas pasang yang narada mulai dateng tingkah polaing para widodari kang titiwa kesengsem. Mulat titraning Begawan Ciptawening kang tan mantra-mantra manungsa lampah kaya pangidwantaing Sang Hyang Kamajaya. Walto. Ing akasa wonten mendung lumayang. Ing akasa wonten mendung lumayang argemeng angeyu pisang pekik denya ndalek marapapa. Sumela kang tahya wening dados piyak kanang dala-dala. Kasundul ana tahya wening sumarot kaya Bramarkata dawasang kinantariksa mungging pratala. Lah punika pandhita ing ngatasangin ingkang peparap Arsipadya. Begawan Padya tandrane kaya golek kencana bisa polah. Mulat warnaning sang pekih ingkang wis kawuryan anggagra kusika gagra tegese balung kusika kulit. Lunglit sariyane katon gegambangan igane. Parandene mboten surut kekuwunge sang Sayanrai. Arebut praja lan sirating Sang Hyang Sitaresmi. Pamangkono pangandikaning Arsipadya. Kadiwa Bathara. Kaya darbe sedya apa bocah iki destun temen. Nggone wis mungkur marang karamian ngadhepake ing kajaten. Lamun kaitung wiwit tataraning yuswa sayekti durung mantra-mantra, lamun sira angudya bab ingkang sira sandhang iku. Amarga jroning praja maksih akeh ingkang kudu ingayoman dening jeneng sira kulub. Tapetita nalika semana Arsipadya ingkang wis dangu benajeng kalawan risang Dananjaya parandene saklimah boten sinabawa. Lingsem jroning penggalih ing pangangka nedya nyobi sepirata kasektene risang Dananjaya katak ngunus keris Arsipadya. Ing pangangkah nedya katotokake dadane risang kang maha tapa wauta. Dateng ing lesus lir binusus sindung riwut magentuan anempuh saryaning Arsipadya. Untal rumpal kaprapa kaprawasa kendang kapratundang lir kabuntang.